Langsung. Ngetik ya. Nah, Oh, posisi miring. dirangkul. Nah, ngono lho. Wong kok. Wah, Kenyang ya. rusak. Tunggu tok. Ya. Rosok kayak baju kayak teloy langsung cengkleng. Itu ya inget ya. Aduh. Rusak bos. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ya aku ceritanya lagi budal telo iki wis mlaser. Oke, dikasih bos. Dikasih mlaser ke motor remuk. Motor remuk. Lagi joto sing gak duwe motor. Sing gak duwe motor ya mangkul. Iki coba kayak sing urung dilasiri. Oke, bos. Malah baterai diguyu kalau bajingan ya. Ngono lho. Kurang ajar ya, baterai diguyu ya. Oke. Kau ABC. Kau ABC. Hah? Kau? Lah kan mau beci kuwi motor oh. Apa beci kuwi sing ngene iki lho. Sing ngono wingi kok beci serang motor. Menak lho. Ya wis karek kowe. Bos. Ketan sih piro? Iki dek kon iki. Kowe kaduang nang nek kono. Ala lho jiko sing eda-edake kok sing ngene-ngene iki diserang motor gelis. Motor ngerek teblek kok. Wes no. Kapos iki cah telu aku. Cah telu bos. Baju sing rusak. Buka pada rusak bos. Stamina menurun. Stamina menurun. Loh. Tiada ini lho bos modele. Ini ki engko nunggu truk ditimbang. Cair dah. Ngono lho. Iki lho. Panen telo kleroso. Ini kubima ya. Di model ini bos ngade bos. Telone gak telo anu, telone iki telo ngarane telo Ndorowati bos. Jung ini ki telo Ndorowati ya. Iya ya, ndang blekno sik. Itu. Ndorowati iki, Bos. Ndorowati bos. Iki lho. Nggo motor. Gak kayak sing nggo motor ya. Motor iki gawanan. Motorku remuk lo kontake tugel lho. Muring kayak mbak. Ora iki sih kena, dikucai sih kena. Tenan ya sih kena ya. Betul to. Bisa sih. Cek. Oke bos. Oke, ini aku nunggu truk. Engko ditimbang. Kayak ngono dik.
Iya, jadi. Ya, oleh pir searake. Oke, ngono engko ditunggu nek wis nimbang, Bos. Oke, darat. Iya ya, ngobjere nek gak ngono gak ngebarang ju. Karena aku kabar Wih. positif A1 ini. Lho, urung dhewe to. Kandhani. Ngebas. Karena lanang itu sopo nek. Nah, iya. Ngopi sik. Santai ngenteni truk. Ngenteni truk ya. Oke. Ndek. Jam piro iki lho? Iya ora apa-apa. Aku mau tanggal tok golek bebutan kowe tuku es, karo tuku rokok sing aning sepone ka. Gak menak aku tak tinggal dulu kok. Wah, omongane lho. Rokok gak sepone, Bos. Oke, alhamdulillah. Kalau kamu bonek apa toh? Alhamdulillah wis rampung lasere kayak kerek senuk-senuk loro ning pinggire engko Gampang ya. dibareng karo Anu toh. ya. Iki sing ada aku dhewe. Mbah iya di Iya. Ini gak aku gak ngatasi. atas ya. Kalau bener. Wah, kok anggar apa kok pentet ya malah benjak. Tek ya pentet. Pentet. Apa harus dilihat pentet ya? Lepas alhamdulillah wis rampung. Tunggu kari nggih babutane sing kuwi telot. Lah dade to nggo. Caca langsung ada, caca ada toh. Iya ta wong telok jembute risu wae lho. Kuwi nggih ngadai to. Nggih. Kilo telo. Pikir ya salah. Wis apa cara karangamu enek anu, Mbah? Kulon kuwi enek 50. Sarono. Heeh. Paling ya sekitar iku ya aja. Kurang luwe. Kurang luwih sakmono kuwi. Iya. Nah ning isine. Ya maksudnya kan ya kurang luwih. Kalau truk ya, Bos. Duduk kae. Maksudnya truk mbah senen. Mbah Senen. Lah sing ngarani ora sapa to? Oke, ngono ae. Engko ditunggu. Nah, pas ngunggahne, Bos, pas nimbang. Oke. Lepas. Janto. Saya papat. Nah, Bos iki batune entek edit. Ayo wis to. Entek ya, Bos ya. Oke, iki ditimbang. Nanti kan wis bukti to. Iya ya. Ora bukti. Telone Jono, Bos. Iya, Bos. Papat. Apa iki adane dikawi? Ala ra iso. Iya ya. Wis soto iki. Lah ora. Geger terus. Oh. Berarti lejere ki nganggo truk langsung. Kamu sopere kan. Tapi sing kono ya muat. Golek kuline. Kuline sik gak papat. Sopere kene. Sepere kene. Padha cek anu masang tero pasang son. Kira nek kene tak sopere. Wah, Gampang apa? wong nyeper motor aja glundung kok arep nyeper truk. Truk lembian tak sopere. Lepas sedikit ditimbang telone. Wis apa? Iki lho nyecek. Alah wong kene bos kok diperintah lho. Ya Ji aku tak apa? Aku tak nyecek paling romsak ya. Lah kilo leren kok piye to? Kamu dijaga. 40 ero eneng lho. Kuwi lho 40 rong enek lho. 40. Ana udut. Mungkur tenan ka. Iya ya aku dhewe ya ro tuwa ya Jon ya. Iya. Maklumi. Heeh. 40. 40. Ala-ala mbok dicek apa piye to? Aku ndak bicuk to. Wene rokok nang kae rokoke dijupuk. Kulo rokoke gawana rokok. Rokoke promil. Mudak jan aku. Piro? Sek anu swidak siji ya. Lah aku piro? Piro iki? Aku 40 bumbu bobot. Siji lho. 51. Swidak siji. 50. Kok ngengkel wani gelut to iki. Salaku. Jawe piro ya sandalan no. Oke mulang. Lah padha aku nih, swidak siji. Gak loro. Swidak siji. Wah coba to swidak siji. Oh ya padha. Padha ya. Padha, Bos. Oke, ngono ae. Ngono. Tipis-tipis ya batune entek, Bos. Iya. Tapi piro talagan? Pakai 2 menit. Menit piro? 2 menit yo wis akeh yo. Ya wis.
konten pendek kok. Mana bos? Ini ya? Ya toh? Lah gue loh. Aku tanya cek. Akhiri. Oh ngulang ke 2 menit toh. Kon ngakhiri. Iki piye? Paham. Yo pampong ki leren sik. Iya, Bang. Leren yo jujur wis nggere anu ya ambek kamu Anu. rokok kuwi. Ora betah kau. Bukan gerek loro kok rokok disengko. Dikandani wis tuwek angel. Izin tak telu wi. Heeh. Syah. Buka apa to? Ini aja gak apa-apa nek diomongi wong. Wong nom iki nek Apa ngomong wong tuwek. Kayak ditinggal di rono sumber. Halah lagi tak cacane kok iso tinggal deh, iso. Wong kasah geger nyapa to wong urip. Yo paling gara rong sak. Lah iya. Anu dengan janji. Iki aku bos aja mbok perintah yo. Jadi tetep jelokne. Iki jek pira to? 1 2 3 4 5 40 lagi 40 iki piro? 12 15 16 17 18 19 20 21 24 Bener ya, gak apa-apa. Oke ya. Oke bos. Jadi aku lagi teko omah. Aduh iki. Wis duwe pra. Siapa yang duwe? Ki engko isone anu transfer. Yo rekening. Rekening ya, Bos? Nah iki tagihan teko WP ya. Lho kok sak goblok? Oh. Nggone wong mbok jikuk kaya malah aku. Heeh. Saya tak gelem. Ora kenenge sana tagihan WP, Bos. Rekening ya ora apa-apa. Kalau weweh iki lho. Beweh ki saking kesele dengkeleng. Kesel. Alhamdulillah tapi ki wis ditimbang gitu loh. Baik lho. Ditimbang. Kah foto kah? Apa? Anu rekening Mas e. Sik. Gran Mas. Duh kok kamera. Ya ora apa-apa kamera depan mah apik Iya, dik. Mas. Nggih. Melepas. Wedang kopi kental. Ngopi sik, Mas. Ngopi. Ngopi dia aja. Matur suwun. Ngopi. Bisa Mas kene. Narik mulai. Nyaki Mas. Mungkin kalau transfer nggih. Tapi mau lu mau ta, Mbak? Wis. Mas kita. Kok tanda putih ini kirim ya? Oke siap. Mungkin tenggene Mas anu mono. Mono napa teng Nggih monok di pulau nggih sami. lho nomormu enak ora niki niki. Aku duwene Mas mono. nomere. Pak Eko. Wis padha wae Pak Eko ya padha wae. Padha ae. Oke. Asik ya. Oke siap. Terima kasih ya. Kon ngopi ra gelem. Oh, Bos. Teguh ya padha. Nah aku dhisik ngene sapa ya? Lho ya teguh iki Mas mono. Kalau kita Niki kan Aku duwe ku Pak Eko. Apa Bian? ya Pak Eko. Pak Eko. Ya. Oh, nek di Surabaya anake kan loro. Sing sinten? Pak Eko. Wis ana rong laki ning Surabaya. kerap corano ning rumah sakit. Rumah sakit. Ono Bos, lagi teko omah. Loro. Wis enak tagihan Ju. Kare tagihan WP. Ono lho Ju. Wes nek rene tuku ya WP. Rara Bos, guyon Bos. WP kata tak ganti aku. Oke siap. Lewati lah barang. Ngono. Oke, jadi iki vlog hari ini nimbang telo panen telo kayak mulai iki wis kena kopi cemepak, jajan cemepak, Dan rokok. rokoke. Lagi rokok apa ki? Rokok lho. Lah wong kon tuku rokok anu mah tuku rokok sangkar lho, ora iki yo. Ngerti, wi baterai gak doyan. Ngerti. Adikku Ngerti. Dewi Iya. lho, kok iso. Oke, kono absenku hari ini. Pokoknya terima kasih sudah menonton videoku. Pokoknya ikuti terus video-video berikutnya. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakak.